Seneng tenan. Jalo Wonten dawuh. dodo cekikian. Lestari TV Kabudayan. Senani meneh. Lah kowe nendi? Pengandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetok sastra telu cek mulya papat. Memayu hayuning bawana 003. Pangr. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 Jung. Wis Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara ngono iki tenan isin tenan. Wis Petra nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhamu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kailuh Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sabu kon resiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tandake Sinten Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Buka, Pegasan. buka. Sastra Mulya. Wah, betul. Oh ya wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana babar kamuljaning jati. Lestari TV Kabudayan. Uri-uri kabudayan daerah.